Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Endah S. Widya. Kanthi irah-irahan Tresna Kapisanku. Aku mahasiswi S2 Universitas Kawentar ing Ngayogyakarta sing lagi nindakake tugas akhir lan uga mulang ing SMA Negeri Pinggiran Ngayogya. Nindakake tugas akhir lan mulang ndadekake angel anggonku ngatur wektu nganti nglirwakake bapakku sing wis sepuh. Kamangka sowan bapak butuh wektu mirunggan. Bapak kerep nakokake anak mbarepe iki. Amarga dunungku ing Klaten lan bapakku ing Desa Mencil ing Temanggung. Nalika bapak isih sehat kerep rawuh ing kubuku. Mertakake anak mbarepe kanthi ngejak adik-adikku. Bareng nandang gerah banjur arang rawuh nanging kerep nakokake aku. Mbak, bapak kangen. Mbak Indah didhawuhi rene. Sawijining wektu adikku nilpun. Sesuk ya, Dik. Tak ngrampungake gaweanku sik. Semayaku. Mbak, aja egois. Mbok disempatake bapak ora kersa dahar. Awake lemes. Kandhane adikku rada nesu. Krungu kabar ngenani bapakku, dadaku sakal sesek. Dak bayangake bapak sing lagi gerah. Sarean lemes. Kandhane adik. Bapak ora kersa digawa menyang rumah sakit. Ya wis, mengko sore aku meluncur. Aku kudu arep weruh tresna kapisanku iku. Sawetara aku siap-siap, ngerti-ngerti wis sore. Wedi yen kewengen sore iku uga aku mangkat. Kanggo kanca sepi, anak-anakku sakloron dakjak. Sak dalan-dalan aku mikir bapakku. Dodok iki kaya kesuduk dom, mbayangake bapak sing lagi gerah. Telung jam dak pecaki dalan Klaten Temanggung. Tekan ing plataran ngarep omah, jam tanganku nuduhake angka 11 wengi. Anak-anakku tak gugah. Ora sronta nuli padha mlayu marani simbah kakunge. Kamar sepi malih regeng. Bapak katon bungah banget. Priksa putu-putune sing langsung ngekep simbahe. Tanpa kerasa eluhku ngembeng. Weruh raga ringkih katresnanku. Dak cedhaki priya kang ngukir jiwa ragaku iku. Dak gegem astane. Asta sing biyen pengkuh ngrengkuh aku. Saiki malih kuru. Alon-alon dak pijeti asta lan sampare. Sinambi jagungan lirih. Pak, teng rumah sakit mawon nggo. Kersane ndang sehat. Nek pun sehat, mangke tindak Klaten, mlampah-mlampah, kulineran. Mireng pambujukku, bapak ora ngendika. Sajak menggalih.
Nggih Mbah Kong, aku pengen dijajakake simbah. Tembunge putu-putune. Sawetara wektu menggalih amarga padha dibujuk anak-anake uga putu-putune. Wasana priya 75 taun iku kersa digawa menyang rumah sakit. Raga ringkih iku dipondhong dening sisyane adhiku. Tekan rumah sakit, ruang VIP sing dadi pilihan. Kanthi pangajab bapak antuk tombo sing paling becik. Wengi iku bapak diinfus, esuke wis katon seger. Diagnosa gula darah sing dhuwur, esuk iku uga wis medhun alon-alon. Wektu karasa randhat, isih tengah wengi. Kamangka aku ngarep-arep ndang esuk. Suasana kamar atembok sarwa putih iku saya tintrim. Lamat-lamat dak rungu ngengkrike jangkrik. Pisan pindho keprungu kemrincinge piranti stainless saka ruangan jaga sacelake bangsal VIP iki. Dak jaga raga ringkih iku tanpa kendhat. Bapak sarene katon kepenak. Nanging dumadakan bapakku ndrodok. Nanging awak panas. Dak unekake bel emergency. Ora let suwe perawate teka. Sawise dipriksa jebul gula darahe dadi 600 mg per dl. Disuntik obat panggah panas. Mula banjur diinfus insulin nganggo alat khusus. Panase wiwit sirep. Ndungkap bangun dumadakan bapak ndrodok maneh. Awake malih adem banget. Aku bingung. Sabisaku ngupaya supaya bapakku ora kademen. Dak kemuli nganggo kemul kandel. Dak dekep kenceng, isih adem. Banjur dak gosok dlamakan astane. Pindah gosok dlamakan sampare. Suwe-suwe awake wiwit anget. Aku banjur nyeluk perawat maneh. Jebul dosise keluwihen. Kesuwen anggone nyalurake insulin. Mula gula darahe dadi ngedrop. Ya Allah, perawate kok ya ora teliti. Pengin dak sengeni perawat mau. Nanging tanpa guna. Kabeh wis kebacut. Aku mung pasrah marang sing kuwasa. Wektu iku uga aku nilpun adhiku. Ora let suwe adhiku teka. Tanpa rembugan maneh, bapak dipindah menyang ICU. Bapak sing sadurunge isih bisa ngendikan saiki mung mlumah lemes. Aku lan adhiku nunggu sinambi ngelus-elus sampare bapak sing dibrongsong kemul lorek. Kanthi pangajab tuwuh keajaiban. Dak sawang pasuryan pucet kang ngukir jiwa ragaku. Dak demok dlamakan sampare. Sampare bapak kok malih putih pucet. Dadaku kumesar. Sakal hawa panas merambat menyang sirahku. Ya Allah, sedaya kawula pasrahaken dhateng paduka. Nanging kawula nyuwun paringana ingkang paling becik kangge bapak kula. Batinku jroning donga. Ah, bapak. Adhiku kami tenggengen weruh ragani bapak kang sangsaya pucet lan anyep. Bapak,
Bapak kedah kiyat, ampun mermawon. Putu-putune pengen dijajakake Mbah Akunge. Gunemku lirih sinambi ngaras pasuryane bapak. Wusanane bapak megeng napas. Mungkasi napas kanthi esem ngrenggani pasuryan sing isih katon bagus. Kelangan iku perih, lara, nanging tetep kudu ikhlas marang apa sing dadi kersane Gusti. Karipta dening Endah S. Widya. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 21 tanggal selangkung Oktober 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.